Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Mas Roy. Kene, buka kene. Lagi apa, Ndok? Loh. Soal apa-apa kok mbok ketoki piye? Iki ki ben gak mlebu neraka. Eh, apa hubungane mlebu neraka karo celana? Kowe gak ngerti to? Yen celana nutupi polok kuwi mari mlebu neraka. Ya kok celanamu kuwi neraka kuwi. Alah, ngarang wae kuwi iki. Tenan iki. Lho tak wacana dhisik. Nah, iki dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, kain sarung yang berada di bawah mata kaki maka tempatnya adalah neraka. Hadis riwayat Bukhari. Yen hadis kuwi aku ya tahu krungu to. Tapi kan pemahamannya ora letter lek ngono kuwi to. Lah, wong genah hadis nyebutke nek kain nutupi polok marai mlebu neraka kok. Ngayal wae kowe iki lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ana apa iki? Tak rungokke saka kadawan kayane lagi do petentengan. Iki lho, Mat. Mosok jare londo katok kuwi marem mlebu neraka? Lah pancen iya ya, Mat. Wong dhisik unene ya ngono. Oh alah. Jadi iki mau ceritane lagi do udur-uduran bab celana to. Astagfirullah. Kalo wong-wong luar negeri dah wis tekan planet Mars, kowe-kowe iki malah isa udur bab celana wae. Dadi ngene lho, bab celana sing nutupi polok utawa isbal kuwi masalah khilafiyah. Ana sing memahami katok kuwi ra kena nutupi polok, ya monggo. Ananging ana uga sing memahami yen nutupi polok kuwi ora apa-apa. Sing penting ora amarga sombong. Kuwi ya ana dasare. Iki lho tak wacake hadise. Dari Salim bin Abdullah dari bapaknya radhiyallahu an dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, barang siapa yang menyeret pakaiannya karena sombong, maka pada hari kiamat Allah tidak akan melihatnya. Abu Bakar berkata, ya Rasulullah, sesungguhnya kain izar saya selalu turun sampai di bawah mata kaki, kecuali apabila saya sangat berhati-hati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, sesungguhnya kamu tidaklah termasuk orang-orang yang melakukannya karena sombong. Hadis riwayat Bukhari juz 7 halaman 34. Jadi mbiyen ceritane iki, sahabat Abu Bakar, kain iki ya sering nutupi polok. Nanging ngendikane Rasulullah ora apa-apa, soale ora mergo kesombongan. Oh, ngono ya, Mat. Iya, ndo. Wes, saiki rasa do padudon. Ngerti ora? Setan kuwi wis putus asa, ngejak wong-wong sing salat nyembah dheweke. Ananging bakale setan kae mau arep gawe wong-wong sing salat do padudon. Saiki sing penting ayo dijaga ukuwahe. Mari kita bersama-sama dalam kesepakatan dan berlapang dada dalam perbedaan. Oh iya ndo. Jahitan celanaku ndak wis dadi. Sesek tak tekokne. Heh, celanane Ahmad apa wis dadi? Sampun Mas, pekedap. Koyone celanane mau tak candelne kene. Kok ora ono ya? Mas, ngertos celanane Mas Ahmad sing kula candelne ten mriki. Eh? Waduh. Waduh, iki mat semua mat.
Sorry, Mat.